Jancane kowe ning gelagatmu sajan nyupiani atiku jana kowe kenang karo wanita liya awan atik tuku semangka dagelan mentune jam 5 lah iki mang perkara suminten edan lho aku nggumun le kenapa Pak lah edan kok loro saweran iku embok-embok edan loro saweran malah sing ning dhuwur mau sapa empu sapa mau aja munggah-munggah nek ora duwe akeh lho iku batine kepiye mulane dagelan mentune jam 5 mongko dagelan kok akeh ora trima loro Pak papat lah iya mulane kene mang lakone sumentene edan iku asline jaluane ora sumentene edan jalukane Pak Panitia iku suminten rabi gak suminten edan tukang masak ora setuju aja suminten rabi suminten edan ae Pak Panitia malah ngamuk. Halah, seminten edan kon tetekane ndelok wong edan. Nak seminten rabi rak ndelok wong. Ndelok wong apa? Mbah. Ayo kowe. Wong kok ngawur. Alhamdulillah. Pak. Wa syukurillah muji syukur dumateng rasa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bile kalau jangan awan iki bengi mengko siswa budaya ditimbali karo piyai keselen. Kok iso keselen iki? Lah iki di desa ndi iki? Playon. Lah iya Playon ra keselen. Ya ora ngono tegese. Desa Playon ya Playon. Playon. Ning apik ya. Apik, Pak. Iki mau suasane nang nanggap toprak siswa budaya merga apa? Merga apa, Pak? Ora Uman Agung. Ora Uman Agung. Nama Agung orang arah tekan siswa budaya. Lah wong saka puluhane saiki ra nanggap ora Uman Agung kok. Ora Uman. Dumbar sepi desane. Nek piyai kene japik apike ora Uman Agung lah siswa budaya ya gelem. Ya gelem. Wong nek kadung cinta siswa budaya ndak cinta. Cinta. Matur nuwun Pak Panitia. Oh, iki matur nuwun Pak Panitia kabeh. Matur nuwun Pak. Ibu Panitia kabeh. Sing rumate ketoprak siswa budaya sedina sewengi iki ngono aku karo kowe iki durung tepang piyai kene tahun tepangake kenalan dhewe ya sedelok lah nggih tepangaken nami kula Plondo Bu Songkro ku nerak kowe iki lah apa mang Plonto ya Plonto mamdi omah kula Blora Bu jenengan nek ngertos alun-alun nggih Ngetan Kedhik 100 meter niku ana omah Gwedi warnane putih, Bu. Omam gak apa? Rumah sakit. Ya rumah sakit aja dohno Gak. Rumah sakit mbok dohno. Rumah sakit niku ngidul Kedhik, Bu, 50 meter.
wonten pager cilik-cilik niku jejer-jejer. Omahmu. Oh gak, Apa? kuburan. Kuburan kok ana wong kene. Andinge iku lho, Pak. Andinge kuburan omah. Andinge. Nggih niki jenenge Plonto riyen ndek dereng melu ketoprak siswa budaya menika bakul dele. Dohno, Pak, dohno. Bakul dele ning saking ndek ketoprak siswa budaya sebabe apa? Bakul dele bangkrut. Saniki nderek ketoprak siswa budaya lah zaman biyen. Zaman biyen, Pak. Durung melu ketoprak siswa budaya omahe gedhek. Omahe gedhek, Bu. Tring para bol gedhe sing arep ditempel kalender. Lah sakniki sesasi melu ketoprak siswa budaya. Lagi sesasi niki. Sasi dono, Pak, wong kene, Pak. Oh, Pak, omahe maune gedhek saiki pun diganti kerdus. Ora kerdus. Apa? Plastik. Omongan. Oh, kok iso. Wis sithik ae. Heeh. Mergo jagelane lho nek kula Pak Klenteng. Ha nggih nek kula Plonto. Nah, Klenteng kareh Plonto mengke enten jagelane setunggal melih mengen dodok niki pun jam 5. Mengke lakone ora tutuk sumenten edan sone Bapak panitia. Mas dodok ditanjakno ayo menghibur masyarakat kene khususnya dusun Playon Sakuuban. Niki ndongakno ya pelayan bloko le. Nggih, Pak. Ora usah tekan Galwera ora usah. Didongakno sing apik. Ayo ora usah tekan Galwera. Heeh. Tekan Soko ora usah. Gak usah. Dongakno pelayan bloko. Pelayan tok ya. Ya iya, ora nanggap kok didongakno lha apa. Dongakno piyai kene komplit kono ora nanggap ben ora nanggap sepi ya lah. Ngono. Ayo Mas Dodok. Nyanyi. Wah, iki dagelane sing guarik dhewe. Nggih niki. Ini kok dandan kok jam 3, jam setengah 6 kok lagi ditokno. Lah iya, wong lakon biasane ra ngene lho. Lakon nak sumpeten edan iku adekane dagelan sadurunge edan. Sadurunge edan. Menawa kuwatir nak kalah saweran menawa. Yo nawa, iki kok yo ora umat saweran. Ora man saweran lah. Ora masalah, Mas. Dagelan kok lurus saweran lha apa? Oh dagelan bayarane wis larang kok saweran. Dagelan elit tok golek saweran. Lho dagelan elit. Angger ngene joget ngene 1 juta kok. Sedina 4 dina. Sedina 250. Ayo dan nyanyi sore. Niki minta lagu apa Ibu? Dangdut napa campur sari niki? Campur sari. Dangdut. Dangdut lagune. Pripun Bu? Karyanut. Ana judul lagu Karyanut iku. Pripun Bapak? Dangdut lagune napa? Apa Mas? Tambal ban. Tambal ban. Lah niki. Bukan tambal ban ini. Montore pundi montore? Montore. Ayo Mas Isin disiapkan lagu tambal ban. Lho, tak luru montore ya. Montore jene omah. Lare nempel ban. Sore hatune ya. Ora omah saweran nggih Bu nggih. Nggih. Telas nggih pun. Yanten sangune mek sithik rek. Ora apa-apa Bu, dagelan ra usah sawer. Nguncali jagung mek dak wis. Jagung arek onane tok. Nah, saya Pak. Ha nggih, Tak tega. Kerja Waling JRC Audio siswa budaya Jawara Production. Terima kasih spesial buat warga Playon. Selamat sore buat semuanya ya. Tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Wasik siswa budaya. Aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes boten krasa kroncongan.
kita goyang bersama siswa budaya. Lion bergoyang. Majedor ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Majedor ban pecah maneh. Isih esuk rezekine tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Kowe tambah lumpuk. Jawara Production JNC Akhir Siswa budaya masuk. Aku iki tukang tambal ban, uripe sandalan-dalan, golek pangan duit sing halal, penting cukup kanggo sandang lan pangan. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Rezekine tambah lumpuk, kowe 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 tambah lumpuk. Satu tebang tambal ban. Iki nono Sunan tak tega piye? Tak tega. Ada Mas di sini. Enggak ada. Deh. Nanti malam diaturi nggih, Nun Pak. sewu ya, Pak. Nggih wektune pun Tak tega. nanti malam. Nanti malam nggih mboten napa-napa nggih. Bapak ya wis gak tega iku. Niku kula pun diroyok darane kula. Nanti malam. Monggo. Nggih nun sewu sedaya Bapak panitia niku wau ketoprake mandek. Kaya wong Mandek. ngedos leren. Sebabe disele gendala diesel mergo wau ni dujuk kok sik ah. Kosek disele wau dujono ngidul, terus mati. Niki diganti dujono ngalor. Dujono ngulon. Pak Lurah ngapus pundi piye? Oh, nggih Pak Lurah ngapus sing tau nanggap siswa kae. Sing tau nanggap percil. Angger tahun pisan. Niki lali tahun niki. Tahun niki lali. Monggo Pak Lurah, Pak Lurah ngapus. Pagi panen tebu. Pripun niki pripun? Sawetara sampean nggih. Aku tak rembukan karo jempuk warsia. Nggih kena. Nggih. Nggih, pun monggo. Lho. Kangen aku. Semprot. Aku ora dong semprot. Iki piye iki?
wong ah. Sinten sing kuwi nampi kombol kuwi niki nggih niku sing Subrata. Sakon. Sakon Sultan. Oh, mangkat patak. Iki bojoku. Aku iki langsung. Tembok pejah. Perkawis hukum niku wonten pinten. Lajeng napa mawon? Malam iku manut adat Gusti iki sidare hukum karma. Terus hukum negara. Benten. Nek hukum negara napa sing disebut cilik gedene nggih dipatras gitu. Nek hukum karma niku cara wong nandur niku upami nandur jagung nggih. Nggih, tuku jagung. Nak nandur pati. Nggih nandur pati. Oh, aku pamit Kakang Sulo. supaya nyekel wong sing dadi dalange timbulke rasa mati.
Monggo dalangi kowe. Pancen takoni. Jalaran aku lara ati. Saiki perkarane anakku Suminten ora sida dirabi marang Subrata. Nganti anakku Suminten edan utawa gerah salah ton. Ya iki Sriwuh ngundhuh kowe pakar tiba. Suminten gelem mangwayu dipun sakmene. Den, kula temene sithik, Den. Sithik gelem. Sithik iki tak lumukno dak dadi umbu. Ya wis ah. Ya ya wis. Kula tentu prastawa ingkang tumempuh wonten ing Kabupaten ing Siman. Sakmenika sampun saged tembung. Menika hanuwusi tetembungan Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti. Sedaya saged kangge kaca bringkul. Sing sae monggo dipun agem, sing ala monggo dipun tilah. Tenteming Kabupaten Trenggalek mahanane negari kegemah Kota Jinawi, Kerto Toto lan Raharjo. Murah pangan sandang lan papan. Lumebar wonten dukuh kelayon desa Sukapuluan. Wiwit saking Bapak Kepala Desa, Bapak Kadus perangkat desa, panitia sedekah bumi lan warga kelayon sedaya. Mangke ora ayo cepara jeki anggo.